Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kula mboten perlu matur ing kathah kasebab ing mriki sekedhik wonten satunggaling atur. Untuk atas nami pimpinan Ketoprak Siswa Budaya noningih Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono dengan alamat Desa Growong Lor Kecamatan Jonapati ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak ing kagungan hajat noninggi Bapak Ramli kagungan hajat tasakuran kintan soho akikah ing nami adik Adiasta Alek Pradipa soho Arkil Elian Kinandra kersa nimbali Ketoprak Siswa Budaya. Untuk itu kalau sagut trah nyenyuwun wonten kersanipun Gusti Kang Maha Kuwaos mugi-mugi Bapak Ramli sawarga dipun paringi teguh ayu luput saking sesakit saengga dipun paringi seger kewarasan dipun paringi keselamatan rezekine matumpa tumpi tumpa undung ugi dipunparingi panjang umur amin Allahumma amin. Cariyos ing badhe kula aturaken minangka cariyos pundutan ingkang boten saged dipun okak-okak utawi dipun rubah inggih menika Rangga Wuni Ngratu sugeng pepanggihan malih Ketoprak Siswa Budaya enjang-enjang tasih nimbal pentas wonten ing Dusun Sido Arum Kebat Kecamatan Jaken sugeng pinarak mriksani ngantos titi warsaros menika panutup pingatur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pujiastawa hayu rahayu rahayu widodo ing sambi kala rinenggo aruming budaya mahananing pangolaing rasa luhuring budaya pikantuk kanugraning Gusti kang akarya loka atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang mijil saking desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Christine Handayani bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan Griya nomor 106 cetanipun timur kantor kepala desa Bakaran Wetan Pramiyarsa budaya kakung saha putri saderengipun kita sagotrah saking keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedoprak siswa budaya nglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita ngaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundhutanipun keluarga ingkang hamengkukati ugi dipun sarujuki Dewan Sutra Dara Kedoprak siswa budaya ing dalu punika badhe beber cariyos pelangi langit Singasari dawah perangan Rangga Uni Kratu pelangi langit Singasari dawah perangan Rangga Uni Kratu sutradara kasadening Ki Gedhe Sudarno Astrada katindakaken dening Bagus Farel Wasidi pandapuk katindakaken dening Ki Bagus Heritas Milan pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya kairing karawitan siswa laras ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sucamsir pangli ing Surawati utawi Waranggono katindakaken Ibu Pami saha Ibu Wiwit ugi karamaken kru campur sari siswa nada ing dalu punika ugi dipun abadhekaken live streaming YouTuber Siswa Budaya TV pangeprak katindakaken dening Bapak Yuli panata pakliran katindakaken dening Bapak Suratman lampu saha dekorasi katindakaken dening Soleh Atmojo gancaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Desa Ranu Kebayan Ranggauni katindakaken dening Dimas Agus Widodo Larasati katindakaken dening Santi Pramuni Mahesa Cempaka katindakaken dening Padi Bagus Nararia Waniyun katindakaken dening Niken Ayu Suniti Panji Pati-pati katindakaken dening Ki Gedhe Sudarno Wong Adeleng katindakaken dening Ki Gedhe Rasto Raharjo Ewa dening Macan katindakaken dening adik kita Bayu kelir selajengipun anggambaraken wonten ing dalem kasatriyan Pangeran Tohjaya katindakaken dening Bagus Farel Wasidi
Pangeran Sudatu katindakaken dening Bapak Andi Suratwin. Pangeran Wregula katindakaken dening Bapak Budi Tumbek. Ken Umang katindakaken dening Rini Paulus. Demang Waludru katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Singasari Prabu Anusapati katindakaken dening Bapak Deni Wijaya Raja Patmi katindakaken dening Niken Ayu Harjati Brojo Dewi katindakaken dening Yeti Mayang Sari. Pangeran Maisa Wong Adeleng katindakaken dening Bapak Jarwi Santoso. Guning Baya katindakaken dening Bapak Dikdo. Raden Agni Baya katindakaken dening Dimas Indro Mahesa. Dewi Sendang Langit katindakaken dening Arih Kumalasari. Wontening para wanita penglipur katindakaken dening artis-artis ayu saking pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya emban ing dalu punika katindakaken dening emban Pesek Avanza. Repat utawi dagelan katindakaken dening Cak Klenteng, Cak Dodok saha Cak Plentu. Purwamiarsa budaya kakung saha putri kala wau gancaripun dedapoan ing dalu punika kanthi lampahan Pelangi Langit Singasari Dawa Perangan Rangga Wuning Kratu. Pungkasanipun atur saking pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya angaturaken sugeng mirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika. Kita sesanti Joyo Joyo Wijayantinir ing sambikala sekali merdika merdika slamenipun siswa budaya Joyo Joyo ing slamenipun. Rahayu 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 Sagung dumadi. Kin